ngopo to lulu? Aku lo belajar. Ini regian mana ya? Apian sekali. Per. Ya emange ngopo? Aku lo sih belajar lulu. Apa ora oleh? Wes kuwi. Wes iki bene kakakmu nyanyi dhisik ya. Sak karep. Cakar piye? Iya. Oke, sip. Berarti lanjut ya. Iya. Oh, begini. Oke, sip. Siap tangane. Oke. Mulai dimulai. Gak oleh ngono kuwi. Oke. Sing santai. Ya. Santai ya. Maju lagi. Iya lah ya. Lanjut. Ayo. Oke. Nyanyi deh lo, mau ngopo-ngopo, ngaku-ngaku. Nyanyi deh itu nih. Aku ngene iki ben joget. Malah cek lico. Tikus ini. Di sana. Tapi
Baru. Ngene lho. Cekli coy.